Paring dawuh Rama Sutan. Alansang yaning kabeh para mantri ing pajak. Yuni. Lulus arah Harjo, anggonmu padha ngabyantara. Karising sambigala, abdi dalem ngaturaken sungkem ing pangabekti. Ndak tombo wiro mantri. Nggih. Lenggau Kang Prayuk. Sendika. Kanjeng Ratu. Inggih dawuh. Sira wis nderek lenggah tinangkil. Ana pidalman agung ing pajang. Kabeh perumban jadi biyodo kang ing kono uga nderek ngabyantara. Kepiye Kanjeng Ratu? Angsal dalem. Anggen kula-kula wentah sedaya para wanita boten bakal nerwakaken penggalih nan dalem. Panjenengan dalem nggih nderek kakekalih. Lungguh Kang Prayuk. Ngestokaken dawuh Kanjeng. Benapa? Katimbalan Rama Sultan. Sira ndak utus Sowan Rakanto Sidanang Sutawijaya ing mentara Purwa Madya wasanane kepiye dole? Kepareng matur Rama Sultan. Kula sampun pinanggihan kalian Kang Mas Danang. Nanging kiyambakipun tampuh boten perso sowan wonten ing Pajang. Malah namung titip paring atur dumateng panjenengan. Oh. Ampun dedahar ingkang rusuh Rama Sultan. Danang kaweca kaya ngono. Leres. Ya setuntemen. Setuntemen si Danang ora gelem sowan ana ing Kasultanan Pajang. Malah mung titip atur. Ya. Ingkang sabar. Ampun menggaling kang sanget-sanget Kanjeng. Menapa Rama? Tindak wonten ing Betara. Kula dherekaken Rama. Benau. Kula Rama. Ya. Yen to Rakanto wis ngendika sing kaya ngono. Aku jejering wong tuwa kudu nglenggana. Apa to sebabe Danang Sutawijaya ngucap sing kaya ngono? Aku ora serik. Rama ora mergul penggalihi. Jalaran Rama pirsa. Dununge bebener kuwi ora mung ning wong tuwa. Dununge bebener ora kudu tuwa sing bener. Menika kados pundi Rama? Ya. Yen tak werdekake, yen tak andharake apa to tegese ucape si Danang Sutawijaya? Ing mangkone kapireng kabeh para sentana nayaka kang sebo ana ing pidalman agung. Jalaran aturing Danang kuwi mau wewadi kang siningit. Mula tulip Benowo lan sira Wirabumi. Sira aja mawas dupeh kuwi wong sudra. Dupeh kuwi nayaka kang kebak bondo lan donya. Inggih, Rama. Jalaran kaweruh lan panemu kuwi ora duweke wong Ngawirya tok. Kaweruh lan ngelmu kuwi
waroto jalmo ing alam bebrayan iki. Dadi si rojo dupeh siro putraning Sultan Hadiwijaya ing Pajang, banjur siro adigang, adigung, adiguno dumeh siro wong gede dirob siro putraning pengayoman jur siro tumindak sawenang-wenang marang somo samaning ngawrib eling wong urip ana alaming sesrawungan mono ora bisa ngadeg ana sikiling pribadi tanpa panyengkuyunging liyan. Aku sithik tak mbuka, aku sithik tak mbabar perkara iki. Inggih Rama. Aja dumeh kowe bisa menehi bondo donya lan arta banjur sawenang-wenang. Lenggah kemawon to sinuwun. Jalaran. Aja dumeh kowe isih rasa kowe duwe bondo lan arta. Piye bojomu kuwi? Aku ora butuhake sabiyanture ngalian kuwi kleru to. Sanajan to kowe wenang mbayar. Sana janto siro wenang menehi bebungah marang wong kang mbok sambati ning rak wong kuwi kang makarya ora siro wis jinimpo angin sowan ana ngersaning Gusti isih nyuwun utawa njaluk sabiyantune ngalian mergo njaluk sabiyantune ngalian ing kono padha kekumpulan ndongaake muga-muga sinaya pinaringan pangapura kabeh dosa kaluputane kuwi rak wong liya. Yen akeh wong kang ngucap mergo aku sugih duit aku bisa wenang bayar marang kalian. Kuwi tembung adigang, adigung, adiguno. Nggih. Wong mono kudu bisa ngadeg ana tengah-tengah yang bebener. Sing diarani wicaksana. Mula to li. Pangucape ra kanto sing kaya ngono pun nenge karma bebenduning Gusti kang Maha Kuwas. Sajroning karebet wiwit muda tumaruna nganti dewasa nganti ngrat pradada ing Pajang. Jebul lakuku kler. Mula kuwi Benawa wira bumi lan kabeh para wira mantri. Nggih. Aku dawuh marang sira kabeh. Sesuk esuk gagat raina bareng swaraning jago kang kluruk. Cawisna titian kuliman. Liman kuwi gajah. Nggih, Rom. Ingsun nedya sowan utawa nyekar ana ing bayat. Inggih Rama. Sira kudu wis siaga bareng marang swaraning jago kang kluru. Kanjeng Ratu. Inggih dawuh. Aku ngersakake ngaso sawetara. Oh ngaten monggo kula dherekake. Miran, iji. Ya pesawanan dibubarake. Kowe kon dodot to iki.